Punika teman-teman yang kawinkan namun sekali kawinkan dan mriki badhe arahan rontengnya dicorong yang di rumah alhamdulillah alhamdulillah dan pun kalau dengan sami betul kesukaan dan mendapatkan diskusi yang masakan sekali Allah kita sampai mengatakan tak mengatakan saya berkenas untuk ini ya jalan kaulah jenazah boleh tidak mati alhamdulillah ternyata saya lagi sehat dan satu terus lagi salah satu perkataan yang penting kita kalau dimiliki kalau ngaturakan komitmen pun dan menjelang pemasukan yang sempurna ya menyediakan kapan akan pertanyaan yang berkembang dan kesehatan pun lingkungan dan saudara Gusti Allah lan semoga pepanggihan wonten ing dalem punika samanggi hendak sebesar pambuka lan suwatipun pawongan sak dinipun lan ugi nderekaken wonten rencana ingkang badhe dipun aturaken panjenenganipun kabul pramila semoga kepanjangan ini dari dunia yang merasa akan Islam kepadanya adiwasan Allah sesat. Bismillahirrahmanirrahim. Masyarakat dunia pun kami pambuka selalu mungkin apa yang bicara sama desa dari hadir rajab tidak pernah saking rijulan berbayar teman-teman. Yang selanjutnya semangatnya dan kemudian itu mau kabul hingga hajat pilunan ing dan punika hingga dungo kamila kula semangatnya bahasa seperti itu. Yang dari mikro kalau silakan kaftan tes lan toko kaftan askati dinawak nama soal kusti yang kisah rosa sedang sastaman filosofki dengan harapan kehidupan kamu sing tipe jika suasana yang kosong lalu akan melakukan kasus pemilihan karena yang terokatkan yang sangat tidak semua dua saat ini pun kita memberikan kata
kita mawas diri, introspeksi, saking keadaan metro ingkang ngantos mencari menika kita saged sambil semoga kita menekan kita introspeksi mawas diri semoga. Gusti kang Maha Kuwasa ingkang menika kala sedaya kula kadang dan sinten ingkang mriki saestu nyuwun pangapunten ingkang Gusti kalapan kawula saking pada tumindak panucap ingkang kawula sengaja lan ingkang boten kawula sengaja ingkang sampun kalampak lan ingkang nembe kalampak ngantos ing dalem menika kawula sinujud wonten ing ngarsa Gusti. Sampun Gusti kawula saring ingkang ngaturaken gumun pangun ingkang sampun Dene Gusti kersa paring kesan sandang pangan papan kamulyan rezeki keselamatan sehingga kawula saestu saged pokoknya kalau sama datang bahkan boten wonten sados karena Gusti kanthi rasipun terus saestu kawula ngaturaken sembah sungkem kunjuk wonten ing astun salak ingkang murpul ceketen akesan lumantar para cetha dalem malaikat nabi wali lan Quran tinggal sejati Allah kawula kawula sinaran karangkat dan ukuran kritis kadang SLC ingkang sangrau wonten dalam hukum Joko ugi program ingkang dipunsakrapi saestu kawula kesan ingkang paket inaringono panjang timbul samampi dimakan program ingkang dipunsakrapi sesambut ingkang boten kawula sekatakan setunggal dados tunggal saestu pinaringono kamulyan Islam pinaringan kasarasan kelihatan satu itu akan sampai saestu Gusti kawula Gusti kaparing sabtu dumateng para malaikat nabi wali Gusti kawula supados ambil kanetaken mawa ingkang dados pancas tujuan kawula ing makam para dali ingkang tidak saestu kawula matur
makan pokok angkoso seperti papat keblat limo pancer. Ikan sapi wetan yang siang lalu dan sapi itu ikan dari pikir dan sapi pilang yang paling langgar dan sapi wetan yang suka. Kalau gimana kematannya itu punya kartu yang panas bukti dia akan dilakukan di sakam. Kalau gimana dengan semua punya kan sehingga obat integritas langsung tutup sakam. Sementara kalau gimana yang pirobot dalam yang pirobot dulu yang Empu Permadi dan Pulawang Bagindo Isis, Bagindo Ilir Empu Romo, Empu Radi Dewi Sri Dewi Pertima Ugi Eyang Marmoyo Marmadi Sakawin itu ing dalem menika kawatas besungsung sarjane sasamantron suci yang harap lan diposo candi. So minyak salwa unjukan rene sekawan. Soko Tuhan kata iki sepuluh sakti pulang pun rokok saya sesama yang suci lan kilo wonten kekiraan itu mungkin kalau tersusun pramila keakuran seperti yang mbak wonten pasal jenengan nanti mengkoten panggul ya Allah saestu panggul mungkin yang tidak bertahun tahun dan sampai cepat yang mungkin kemudian tahu tentang wonten itu wonten itu sepindah letak kamu dan sisi itu sepuluh cantik susu meniko kata no satu lima kasih firman satu sepuluh nanging saya studi nambah Cina ke no satu negara aja hinaringan cara hadir hinari menokar kejam kemudian sinaran kalang keluarga itu di papan panenan ikan tambak saya sebutkan menggunakan sementara saya itu kalau tansap dulu mukio saya itu yang penting kason ditegakkan menjadi kabel mantap wonten emak yang bahkan sepuluh dan sampai mungkin sampun nyontos kali itu sampai sisanya dan ini proses itu kaulu ini sepindah lagi yang di proses itu bagi milik tapi sampun nyontos kali itu ya kaulu ingkang pindah wonten sisi itu ingkang sampun kapitados kematan kaulu di kalis bete sing kolo saya tetap no satu yang menjaga dalam pun
pramila kanthi menika kawula tansah minggu. Kawula tansah matrapaken yang luwih gesih. Kawula lipotaken kawula akan mungkin tentang sampun kados sabtu dulu. Pun itu nilai ingkang belum tampu. Kanthi menika sastu kawula bangsa Gusti. Menapa ingkang kados entos tujuan kawula. Sinaran para kakang kritis, sinaran para kakang turuku. Kanang kirimku. Kanang pemulawat pemulawat. Ini harus dihitung selaku kakang semata. Sastu Gusti. Kawula menunggu satu. Yang kita susun kau yang berobat yang berobat kelas 10 ketika melakukan bikin kaos atas dengan peristiwa nanti mereka terus disusun Paulo penting tetap berbuat tetap terus sampai Bismillahirrahmanirrahim. Kakek among ini among engkang momong kula sakring kang ingkang kula Malaikat Jibril, Mikael, Israel, Israel ingkang wonten kakek among ini among Allah. Kalau sinaran para kakang kang sami tunggal ing mriki nyuwun pangapunten ingkang ageng. Awit sedaya kalpatan kawula. Saking tindak tanduk kawula pangucap kawula ingkang kawula semoga lan kawula semoga ingkang sampun kalapa. Saestu kawula sakrecang sinaran wargi. Kawula wonten ing kritis lan ing turku. Nuwun pinten samudra. Mangke saestu kawula ngatur kuning pangun ingkang tanpa pamidin indika kasoparing kesan sandang pangan papan kamulyan rezeki kesehatan keselamatan pundi papan panganan ingkang kawula hamba sinaran para kadang tansah manggihaken karakhir kawula gingaturaken sembah sungkem kunjuk wonten ngalipun alat ingkang mulku jagat ing aksa. Lumantar para cipta dalem malaikat nabi wali agung sejati. Mungkin tansah hanya soyo kesan kawula sinaran para kadang ingkang bilngat wonten ing mriki. Saestu kawula kesan ingkang paket. Pinaringono panjang hidup ingkang saged migunani diri pribadi, keluargi, sumrambahing sanah kadang tangga tepalih ingkang sami ndedhaken awit santai itu. Kawula tansah nyuwun pinaringono rezeki ingkang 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 hidup seluruh pikiran ingkang ingkang di kekuatan kawula saestu kawula tansah nyuwun pinaringono kapujan pundi papan panjenengan ingkang kawula ambak sinaran para kadang ketuan ing temah saestu saged manggihaken kamulyaning agesang
satu wonten ingkang kudu boten wonten saestu kawula Gusti kaparinga sabda kanthi badhe dados kasus. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ana kunna sadya tidak semoga Gusti kaparinga sabda kanthi dados kasus. Alhamdulillah. Dia katakan penyimpan ini sampai lalu dia sampai bangunan kuliah ada tidak bisa dilakukan main bola dulu aturan turun dengan sekarang dan juga itu ada baru dengan nominasi macam dalamnya terus oke aku udah main terpani nggak jarang betul Lorel, gak lagi. coba Senggilan, Mbak. Sonten mau nama siang. Iki mau udan, paling udan mau. sing Hujan. Teng niku ta. Malah rasa kerasa jerakah. Runjungan. tapi jebol bareng kok Niku tuh dhuwur. Wis nek. amin bikin mawon Mama tuh. apa tadi mbak mbak itu ini lah Apa? keren Niku paling selamat sedaya. Amin. Itu suara tak nggih ngene. Nah jenengan niku kempalan. Kami Mbah nem rapi ajeng digawe ajeng nyambut damel ben medal regine. Jenengan mugi-mugi mawon medal sela-selane luku, sela-selane nganu. Apa juga rudi luku metu sak selane. monggo lho karo digawe rampung men sapi